dhewe ya. Nek tak condro, sing wedok ki koyok Mimi, sing lanang koyok mie goreng. Karo mintuno. Lah, Mie goreng. lah aku rada mangkel kok. Gregeten aku. Aku nang ngisor ora tau digandeng. Ora tau dicekel tanganku nek kok diambung. Mati Sari. Iki ndak bojoku ati. Sik aku iki isih Joko lho. Joko semene dudane sepira kok iso. Ning gokan anakmu iku wis umbruk-umbruk kok iso. Ya wis ning ngono tak kelilakno. Yo tak lilakno ora ngono ora entuk dhuwit teh. Iya Mlatisari aku mung gojek kok Mlatisari yen ngono bacana anggonmu iki saben janjen aku tak bali dhisik karo kanca-kanca ya. Iya. Tak lho kowe lah ya tak weling. Nek mulai aja sore-sore. Aja. Esok. Aku bali dhisik ya Mlatisari ya, sing hati-hati ya, Kak. Hati-hati, Lik. Ayo, Nduk, lho ndi ki mau. Mlatisari. Durung wae aku adus. Bali saka Tegal. Sabantu kelawan wong tuaku tak gelak lakuku. Tumuju ana ing papan kene bobote mau kepengin ketemu kelawan kowe. Dadi sampean iki ngono. Babar pisan dulu. Nanging kata wali aja. Senajan to sampean iki wis yen tak sawang sampean iki bagus kok kakak. Yen ning jagat ki ora ono wong lanang sing bagus nek sampean iki kata wali aja. Nah ini yang mandek mangu. Lamun aku kepengin cedak lawan kowe. Kok bisa kaya ngono ta? Ambuku wae isih kecut. Isih mambu keringet. Mambu keringet, mambu kecut. Iki yen wong tresno iki wis dianggep wangi kakak. Oh. Matur nuwun banget wong ayu. Gedhe rasa tresnamu kelawan aku. Ayo padha seneng-seneng. Iki lho kakak sing tak teki. Yen to aku ketemu karo sampeyan, isine iki kok seneng lan seneng banget. Saben dinane wis waras. Turu yo ana sing batuki. Lamun aku kepengin mangan, yo ana sing masake. Apa maneh iki mangsa udan yen bengi iki hawane atis banget. Rumangsa seneng lamun kowe ana ing sisihku Mlatisari. Rasa ora bisa ndang
tak enteni Melatisari. Rumangsa wedi lamun aku nembung lawan wong tuamu. Iya yen ditampa, yen ora ditampa, mengko aku lan wong tuaku mestine wae nandang irah. Sama rasa dadak yen perkara bapak aku sing Melatisari lawan aku. Karo bapakmu bau kali sedang. Kondo apa? Kenane aku tresno karo Kakang Waliandoko, aku kepengin banget dadi bojone Kakang Waliandoko. Umpama kowe tresno karo Waliandoko, kok bocah noman iki. Kowe ra duweni wong tuwa. Kowe ra duweni omah. Ora kaya ning kene iki ning tengah dedalan dingerteni marang kawula. Kok terus piye? Wirang apa sing tak temah? Tenang. Kok bener kowe Waliandoko? Kula niki Waliandoko. Sasone Saking dusun Tingkir. uga seneng karo aku. Lair tumusing Brontos kula niki tresna kalih Melatisari. Melatisari kuwi duweni wong tuwa. Yo duweni omah. Umpama kowe katonke lanangmu, kalamun kowe seneng karo wong wadon, sing kudune kowe nembung karo wong tuane. Aja kok ning tengahing dalan kaya ngene iki. Pangapunten ingkang gandah. Iya. Mbok bilih kula niki kepanggih kalih Melatisari wonten sak tengahipun dalan. Nanging nembe kemawon kula niki wau rembugan kalih Melatisari ingkang supados nembung kalih sampeyan. Oh. Dadi iki mau ra arep nembung karo aku. Dadak ngenteni kadengangan lagi arep nembung. Yo. Ora maido. Kalamun to kowe seneng karo anakku mergo anakku ayu, kowe yo bagus. Nanging aku pengen ngerti sumpahmu kalamun to kowe ora kelakon omah-omah karo anakku. Menawi to kula niki boten kelampahan omah-omah kalih Melatisari. Kapilau kut jagat kula mawon. Kalau mati, yen ngono gedhe tresnamu karo anakku. Terus Waliandoko, apa? ning kene ana swarganing calon maratuwa. Kalamun to ana calon mantu gelem nyembah lamahane wong tuwa. Oh kados Iya. kula niki badhe nembung dhumateng sampeyan. Inilah sampeyan kula suwun ingkang supados kula niki nempuh omah-omah kalih Melatisari. Kowe nglamar. Nggih. Melatisari pasti ini pacaran. Pacaran itu dadi sing bakal tak jodohno karo Melatisari wong kang sugih. Mergo pribadi wong sugih. Ajeng kula kedah kados Pisah katresnan. Ageng rastos kula dhumateng Melatisari. Pisahno katresnanu. Oleh wanita liya. Kula boten saged pisah kalih Melatisari. Graso. Kula niki tresna sanget kalih Melatisari. Nek ora pantes yen kok dadi mantune gribek. Gribek ki wong sugih. Sampeyan iki kula suwun bae supados kula niki Ora. Kita golek sing sugih. Menurut aku apa ora? menawi Melatisari kebutuhan kalih tiyang santes. Lajeng kula niki kedah kados Pak. Kowe golek ngomong itu sing Kowe gelem bisa apa ora? Kowe gelem bisa apa ora?